sing derek jaluk sabarian nggih. Monggo Kang Murni. Nggih. Iki sing daftarkan sore mang. Siap, monggo. Nggih, Pak Murni. Nggih. Pak Lamijan bare iki. Nggih. Nggih, teng Kerdus Kang Murni. Nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Menika nyuwun tetembangan apa? Jambu alas. Oh, jambu alas. Jambu alas. Duet malih nggih. Anjir. Jambu alas. Niki sareng-sareng kalian kembang glagah. Campur sari kembang glagah. Menika saking pundi to, Mas? Saking Rongganan Kendal Bulur. Oh, menika pimpinanipun sinten? Roko Mas Pion. Lho kok mboten sune? Mboten wonten SU nih. Mboten enter. Oh, mboten. Mboten Oke. wonten. Menika pimpinane Bapak Pion. Bapak Pion. Nggih. Sareng-sareng kalian Adif Tova Audio. Nggih, leres menika wonten video syuting mengya menika saking Liring TV. Liring TV dalasan Sanggar Kocak Channel. Aje, leres. Oke, siap. Niki dikasih satu tembang kembali ya. Jambu dikasih alas jambu. Nggih. Yuk, bareng-bareng. Campur sari kembang glagah. Ya, ya. Terus kelingan Selamat malam Pak Toma. Iya. Nolak kasih sayangi karep hatiku lakon dadi bojone lakon dadi bojone sayange bojo mangen aku wis kadung nelongso rasane ngati lakon melu duwe jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada bulan ada semut durung rondo aja direbut sumpaning batin yen kula dadi kawin dikate ngati ora bakal loro ganti sumpah wis janji Mas arep sehidup semati seneng sati bareng-bareng dilakoni aku wis kadung nelongso rasane ngati melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada bulan ada semut durung rondo aja direbut sumpane batin yen kula tidak dikawin tekate ngati ora bakal luru ganti
nelongso nelongso rasane ati rasane yen aku lakon melu duweni Mas ditongkas sawernel wes